Ilang. Man jenenge and you spot towo. Meces. Mati kali terakhir. Yeah. Gedeng blekol kecasakan ing kagungan bangsa wetan mengganti Gresik. Oke petekan sampean panjenengan bopo asro. Oke kagungan rumah kos wonten bangsa wetan mengganti Gresik. Mas Gandhi. Bye.
guyon iki opo aku Jaripun Bapak Asno CS Sinebi nindakan penghormatan Jaipungan Saksapuni Mejani Bapak Asno